mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang kademel ki bumi kelahiranku. Karang kademel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumo bathok senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medan aku ora wedi. Cangkeme kebablasan kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, ay, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Saiki karepmu piye? Lho, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng mboyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya. Maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aga kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Blegegek ugek-ugek sadulita mel-mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggraitane. Nadyan dereng kawiya sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal. Lantiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten mrenten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya, Kyai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang Soko Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar, ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata Turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa
kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula ngamarta racak-racake padha gugu karepe dhewe, malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bendak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone ngatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma kiai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Wewarah kawruing kraton piye Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga kiai nggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu, angka telu pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandhaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal. Cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata haniti hamariksa sarta misesa dhateng para kawula menika wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu ngluguna watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya, Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono, Kiai.
sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakke, kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun, sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe bansiladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa. Rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso Ndara, saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning mati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan? Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Mboten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to, kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamen ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awe Semar omong ngene ora tau percaya to. Ha kok kowe meneng wae ndangku ngisro ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Ha nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi.
nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Iki tresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bala. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arepa dikaya ngopo iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mosok kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Monggo lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh, heeh. Mun nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Truk. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa kok ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu, Truk. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong e ora. Aku tak kaya ketap-ketipmu nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulas Dewa ya kendelan. Wah, jan. Ayo, iki bapak ndek nyatu apa to, Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Aku iki bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi ya. Anak-anake rupane dokla apa abang nom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponakawan kuwi seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinipun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paring pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan panjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sak negara Ngamarta, Semar Badranaya. Semare koten prayetna. Semore resiko balik titiyoni titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi oh. Trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti om om mari koten prayetno semure resiko balik Tiyani kang dayani
Sinowati jagat kinari among Mbak lumembak pombak ing samudra Tutut denceng dencengan, bung. Ah, damel kaget, rausing manaipun ngabdi pun Semar. Ah, lah menika rak mboten mangling, penembahan Durna ing Soko Limo penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk penemban. Oh, gandhep leguduk suwaru gembol semorante ya Allah, ya Allah. Ya ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya ya Semar, aku ing prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya ya Semar ndak tampa. Pangestuku tanpa nono. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih nggih nggih nggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Soko Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis bapa Penemban. Oh nggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Soko Lima tampan ana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nglasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa orang gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ten gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur Penemban. Tampa pangestuku tampan ana ya pono kawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Peter ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Gong. Ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Duran Durna. Andeng Durna. Ah ya ya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat.
dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Hmm. Daya akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dinggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Merban? Aja kaget, aku mrapta ning Karakadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya. Ngene. Sejatine aku mrapta ning Karakadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran sing bener to Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandhung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndaraku ngestina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nai plakat gedhe banget. Semar arep bangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan yo. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Anje sik arep nambani. Aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngerami omahku kae. Oh, ngerami omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangkademel iki mau pancen diutus dening sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karangkademel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang tadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar? Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah enjing anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ana ing Karangkademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karangkademel iki, mula praptaku ana ing Karangkademel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep
ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek begawan Duno Rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Mergo Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane pewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengkeh usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates. Ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Mboten. Mula nek Begawan Duna Rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penembahan Durna Rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kondur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone. Lole semono ante dawela awala. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning lebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mbancinde mbancinadan.
yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing ngatasé aku apik-apik, sawang ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire ing Begawan Durna. Nyerekake ati ning Begawan Durna. Mangkir yen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita ngestina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban ketu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke, mboten sang nganggo ketu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wae watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki seneng buriku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro dik mate mengki ndak. Kula ora masak iki jenan ora dikanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina. Mongko Semar, iki aku dimeling dening anak Prabu Duryudana, Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapa Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudha paripeksa. Lah, nak tenan to. Griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke nek anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo di dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Tro? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena sura, Gong. Edian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Lah wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina iki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nulis ke omonganku.
Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa Negara Ngamarta. Jiwane kawula sak Negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning Negara Ngastina. Terus bapak mo. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane Negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan karang kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angene Semar ratilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ah ora tegel bapak kowe. Ayo, ning ana sing kata-kata sing jajahi kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina. Aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel ora diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana bali, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Duna. Yakin? Yakin. Kok nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban lajeng nyuwun pirsa. Heeh. Napa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudu ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda karang kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane karang kademene padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getih kowe. Karang kademel iki bumi kelahiranku. Karang kademel iki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumo bathok senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medan aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Tru. Kula to ya ora. Ya wis ora dewa wis. Kok njur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng goyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke karang kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke karang kadempel. Semar kuwi kami tuane karang kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane karang kadempel.
Kula niku anake ora percaya karo Semar. Ning nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya. Maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar meniki kowe ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe lho ngerti Bagong nek nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke. Sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan e. Mulai yang mencer tak anduki. Piye to le? Wes meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Bagawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Kan apa cara maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Edian ngeleleng tenan cah iki. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Haah. 100, 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nama mungsuh Bagawan Durna ngendi papane wong neter kating dayan wah panas maning jajaran sertane bawana yang ngono Bagong sing palangi niate Bagawan Durna ayo kowe ngecah pirang dina kowe ngecah apa ora bakal dadi kalon cat mati Bagawan Durna mungsuh Bagong luwung ora urip nang alam padang oi dewek. Kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Durna werku Durna kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caedan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sapa-sapa ora tak basani. Tak sapa-sapa tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Wulo. Wis lulus durung. Bojo edan. Durna wi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngopo ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Bagawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhing angin sing maringi sapa? Bagawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget ta. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rai ya sondol nganggo. Ha niki mbiyen iki kulina bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah.
Janaka ya anake Durna iki murite Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dituru Durna ning karo Werkudara karo Janaka apok ra iso wah porak-porok mripate kalah cacak menang cacak kok terus maklut su wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara oke gong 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 sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arjo mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti apa yang ngono tak blusuk nang kaleng biyen dek cilik kok sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa rarake ati lho piye kae nesu kok nangis kok nangis gong ngelek oh terus semangat le oke semangat romangsane wadake aku lak takon terus sampean tak kandhani nggih sampean aja ngawur sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna dudu Durna kuwi lagi Bagong tenanan dudu Durna mas ora ro nangis gong sing tetek oh tengah mak senut senut anggere tanggo bengok mak senut pokean sambel ya tro jangan apa-apa ana lomboke kabeh wis isane kok terus kaya tak cuci nganti banyu suci Perwitasari iki mergo apa kepercaya sampean karo Begawan Durna apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane nek sampean ora percaya mangtakon karo Pati Sengkuni Durna ngomongi ning Gunung Candramuka ning Guwa Sigrangga ning Alastik Brasara sampean ketemu karo Bathara Bayu karo Bathara Indra entuk inggih menika Kiai Bhargawastra ya ta ha kuwi biyen jane Durna ora nundhuke papane ning Durna kepengin dlomprongke sampean teng juranging pepati ning mergo sampean percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha satu wah Bagong kok ngerti ya ngerti wae angka loro sampean arep dipateni karo wong Astina srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara sampean entuk tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit edian Bagong kok kaya ngono lho S2 e waduh cah cerdas e padake nyepelekke niku kabeh mergo sampean percaya ora kok Durna sing duduhi ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduke Durna salah bung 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 pahit dhuwur ngambung kisor gedhe oh tante ngawur oh munia saiki munia apa kabeh lelabuhane Durna mboten ora Durna iki ora duwe ngelmu kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu ning Durna niku gurune wong perang nika gurune wong perang tok til ora ana kawruh napa-napa
Nek sampeyan lek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Ah kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businya ngupil ora? Ora, ora, ora. Nek ngupil tak resikan, ora tak totok bumbulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Di starter ra taun. Oh, katakono wis ae. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget ngoleh sampean ngendika kaya ngoten iku, anggape kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesa ora urung sampean iki mungso bapakmu dhewe. Mungso Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Monggo ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men ta iki. Ya kala-kala ren. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Ayo. Padol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbak aku lagi dadi rol taun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ah, ora ngerti sarta omongke apa. Oh, jenenge iki? Ala apa? Ah, jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Lah tak icip isik, niki. Terus dibandhemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepaksane ngonten niku mergo kula mung dununge mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan Bathuk Bolo isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ingkang satemene wis bisa narbuka penggaling siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki ngene iki. Ya renengan ya renengan. Terus terus men gagar otak. Aku entuk masa sithik kowe iki. Mangsa kok
Ndara werku Ndara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur urang ngre wani ro durna are diwangi, wani ro durna are diwangi. Durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung. Aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumel ngegongke aku satriya digdaya sapa-sapa are tak salahke sapa-sapa are tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe biyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan mboten, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, yo matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemah. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya pada saya atas banget ya. Juluk-juluk bareng jeruk ini terus dia mekang-kang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak. Lalu ngapura. Kelingan dong. Kelingan. Asem ya. Kayak eling-eling seperti ini. Iya. Ngonten ini kula labuhan kula. Iya. Aku nun aku njaluk ngapura nggih mboten dados menapa iya no memori ora Rundra Janaka kok hah ana memori ora Rundra Janaka ora kae rak senengane roman to Tru mbok biyen yange sapa aku ora ngerti ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen buaguse ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen ora kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Yo. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo. Aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng?
utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura, menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa nggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagong Saturnitra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werku Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katentreman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, wis tak kandha wong. Nggih, Mas. Ngestakaken dawuh. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur ngedhaton jluk saking gambar kuna kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngapil upacaraning prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Yeah.